Keroyok, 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 keroyok. Kumpul patang gede kang sayang gonggoro aneng runang gono gawe gelar serung swenggul ku pacak baris porwadjo bro sekono gari ujung beriw uleneng ratu gusiku prabu kolono sudir goyakso. Ono satrio bocah kanoman ngadang dalam sobor jering bugus tampo karo aku ontorjo ontorjo balai takon sobor yang tadi jering bu ditio salukat katun barat ono wikati kangebi pasang bendero penantang boleh tiburon orano kitang menjangan lewat dalam duduk hewan petro kantong bolot ngembar karep kelawan Lesmono Mandra Kumara Kudiri rangket gedene Perjayapati. Seranane patring Petruk Kenthong Bolok dadi srana Ratu Gusiku nampa ngilmu kasampurnan. Sumingkir kowe. Mumpung durung nglecet bapak bunyah kang dadi pakulitan. Malang goyondo manteng kowe jangket mati dring aku. Matno Sastra Jendramu ngelot dadamu mati tebah dring aku. Yeah.